Rada aneh. Jarene anggi-anggi orang-orang. Piye? Remo. Apa iki? Mendapaya Thank you.
nong kena. Butuh mik orang nong kena. Cip, Met, sore ini Met, luar biasa. Mundur, gitu. Ini bu, ya. Ribut. Mundur Raya. Jam Indonesia Raya nggak begini ya. Mundur City ini ya. Ini mah aku. Iki mang sore reyokan bisa mundur. Ana bilang terang iki mau. Terang ae kompak. Heeh, jamaah Yasin ya kompak. Nah, kono kuwi. Jendrentrek ya. Liwat, lima terus sing jawab remes barang apa kuwi? Iki mang nek griyane sapa ora met. Iki model iki tasakuran keluarga besar Bapak Tukiran kalih almarhumah Ibu Sri Mendes. Kok ngeruh kowe? Ngeruh no aku gene sobo kene ping 3 aku. Ping 3 iki lho. Lah aku lho urung tahu. Malah bisa. Ya lagi bisa ngene jam mriyah ae. Kowe bisa niki to? Ha, ping 3 rene iki. Nyapa kowe? Non madang. Kok kali kenal kok bisa non madang iki. Sang saya sore acarane tasakuran Bapak Tukiran ya to. Mugi-mugi Bapak Tukiran hingga apa niku sehat, walafiat, rezekine lancar men. Apa keluargane liyane Dik didongane panjang umur kabeh. Masyarakat mundur, Bu nggih. Mundur City ya. Jentek jeneng City ya becak lho. Ambine unggul lho, Cak. City ta nggih? Iya. Itu iso. Dasare ngobrol-ngobrol bareng. Ti, iki rewan kok Ti. Betul. Ajeng guyu wae engko lek anu ngompong lho. Kita iki dilanjut Mas. Terus saya sore kok iso. Aku wis salah to. Atasnya wis sampun dadi panjenengan rek. Aku to iki. Iya no. Ya. Ayo nang.
pun tuan maupun papan langgan tinggal ngalambegan pinang rahayu selamat lan mugi-mugi Leopono lego anjayeng bawono sak Nusantara ya Mas. Amin. Amin. Mugi-mugi keluarga Mbok Sri nanti tinggal kula nyuwun dalem sing kuwasa mugi-mugi kasesanono dana ngampunake utang bumi aku nake janji dina aku nek kaluwaran ditinakat legi kasenan polsek sedaya nggih. Nggih. Mekaten anggen matur kaya aku nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo. Yes, singkat padat lah tengah. Tulang mawon. Yes, kira kira sekolah. Baik orang di sana nih kan? Orang film nyangan nih bang? Kena bully itu ngani. Oh so? Ya di siapa kok kamu lagi? Karmen, Karmen harus demok ini loh Karmen matam. Baru tuh dasi. Untuk Karmen aja nih gak bisa. Aku mau pegel loh mas. Pegelnya apa? Aku mau pegel lagi. Jati lo raiso meteng, jati raiso meteng. Lah ya iki wedok iki sempurna Mas aku. Ora oleh kaya ngono lho Mas. Ku tabuh nang matane kok iso. Tamu ke suamiku kok. Aku malah kene ditok suamiku. Duh suami. Yang sayang ini yo to sayang. Kuwi lho. Lah kene yo wahyu. Yo kuwi bojoku ki Mas. Bojomu kuwi. Bojoku kuwi. Lah. Seneng ana kok dirono raiso meteng Mas. Kok kaya ngono lho. Anu Mat kuwi iki suamimu. Kok suamiku Mas kuwi. Ya aku kan ngerti kok langsung teko ditutne kemburi. Nah yo berarti wong iki sayang nang aku Mas. Oh iya ditutne saka mburi juk ngarep gemburi ki nyapa? Yo sayang karo aku ku mang. Oh orang ngeteri nguyuh tapi ya. Orang ngeteri nguyuh ki yo ora kok iso. Tonono apa paten nono yo ora apa-apa ki. Senenono. Aja sok reno-reno karo aku kowe. Heeh. Iki jate sempurna lho Mat. Iki ki ya ora iso meteng tapi ya iso. Iso ngono lho Mas. Lah iya kok iso. Ya iso. Kok mani. Ayo tak siapne apa piye? Ya. Hah, Bapak Ibu kula sedaya mawon niki jate kondang saking Jabung terkenal Duk Kidul, Duk Lor, Duk Kulon, Duk Etan, Maling Sibel. Kondangnya paling pitik gitu. Paling pitik lho Paling matam. Kowe kira ana kerjaan aku sing anyar to Mas? piye kerjane Mbak? Begegek. Tibake anyar Yo ngono kae lho. Langgananku ngono kae. Bakong ngono kae. Bakong jenengan laut jemek ping kon. Lagi, jemek ping pinten jenengan mau? Ping kali. Jemek bayar lho Mbak. Biasane nak nalo 50 Bilangnya iso. Ora kok. Ya sako lho Mbak iki kok. Lah yo, lesi iki ra kepen utang le.
Thank you.